Peh nang omah dhewe gue putih ini. Golek bolos ya nang bir. Asyuk kok gitu telepon iki. Halo. Piye? Nang omah. Oke, meluncur. OTW, siap. Landun. Oh iya bro, rene bro. Kondi bro emang. Komah emang. Jadi iki kopi mbek jajane iki. Jenenge tamu laki teko sing tekone bedokan. Kira kopi. Oke, iki cocok. Jajan pisan ya. Peh kok yo enek tamu koyo ngene iki.